yang klasik-klasik apa bangsa Widosari Cucur Bawo padake manuk pugruk cukuruk pugruk mbok seru iya kula nyuwun anu suwantene Mbak Intan. Ya ya. Ngentop meneng-meneng kok. Ayo tus. Nora tekan. Nora tekan batin setiamu. Kudu kaya ngono kuwi anger ngadeg. Wah, iya. Ayo men nimple. Ayo ayo Kak, eh Kak. Ayo. Ayo joget. Alah iya. Iki ya ene iki Kak, ayo. Penake lah ya Yahmin itu. Iki anu Mbak Intan anger sampean ngadeg ya kaya kudu bahagia. Iya. Mergane. Hah? Mergane napa Mas? Ayo do nyimpen rasa seneng asine kene ning arep mengutarakan iki ora wani. Iya. Nyuwoke nyampar piring e. Benake. Matur nuwun. Krumpyang. Nyuwun mangapunten awit sedaya kekeliruan rada telat. Lehku metu e ya ora apa-apa, witekno metu kok dipaksa. Hai. Matur nuwun. Metu ki nek wis wancine metu ya kayak metu, aja ditahan-tahan. Wah, wedimen karo tawon bocah kuwi. Malah cekelono kek digoreng. Matur nuwun. Nderek mangayo bagi awet campung kaleksanan. Nggih menika pahargya. Ngunduh mantu. Eh, kudu ding. Bersih dusun Pugeran, Pugersari mriki, Karangsari Semin. Gunung Kidul Ngayogyakarta Adiningrat Indonesia Raya. Matur nuwun. Mugi-mugi sedaya ingkang den gayuh dening para warga saketa jumbo lajeng saketa sembada ingkang den sedya lajeng basuki ingkang sak lajeng basuki ingkang KST matur nuwun nyeng nyong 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 iki arep ndangdutan keden pokoke seragenan ayo sarkara seragenan iki sing lagu-lagu tembang-tembang jaman dhisik karo tak nggo ngundang Kang Garing mbok menawa apal dheweke kaya ta tembang-tembang lawas
Slendro, Mas. Neng neng neng. Matur nuwun. Ha iki selendang biru engko bacut ke serpek wae ora apa-apa. Kadetos maku nyawang selendang biru. Kula nyuwun anu suwantene Mbak Intan. Anyela selendang biru iki ora tawon ngentup ya iki. Lah tawon ngentup lagi iki ya. Selendang biru ha mong ngentop meneng-meneng kok. Ayo tus. Nora tekan. Nora tekan batin setiamu. Tokno wae wong ya arep ibur kok. Melayu rono-rono diburu. Truk, iki nek ngrumpa piye? Weh. Aku klip-klip dhewe. Mampak dipateni wah jan ora. Ha iya. Wah pengen apa? Mau disusul cewek ayu mburine malah rawani ninggok kok. Ha iya. Ora wani yo, ora wani ngomong karo aku ora wani. Engko nek aku diulehke coba. Bahaya. Ha iya. Awong kono sing dilone kok. Oh ya wis berarti ra sida. Oh iya. Kula nuwun, Truk. Ha iya. Ajan wae ge tantandane randang metu-metu. Lah iki wis. Lah iya. Alhamdulillah iso ketemu kumpul karo warga. Ing endi iki? Pugeruk, Bukran. Pugeran kok pugeruk. Padake manuk. Pugeruk. Cukuruk. Pugeruk. Embul seru. Iya. Heeh. Kengko nembang jareng? Heeh, nembang. Eksperimen anu kendangan
jadilan apa gleng tang gleng tang tang gleng tang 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 gleng pindang gleng pindang se lambene ngono piye mau piye mau nang gleng nang gleng nang gleng kowe kendangan tro wo jan kendangan ngono kowe kok ayo ayo nembang sik ya arep nembang apa? Seri-seri santai lah. Ya, wong tuwa kuwi wis ngelamat-ngelamat wae. Iya. Ngo gentenan bagiane Mbak-mbak Maranggono kuwi. Iya, heeh. Iya, heeh. Mas Pintu. Ayo bangun. Ya. Aku turu meng sisih, ah. Iya. Sing sisih iki merem ngene iki to, ning sing sisih melek. Oh ngono. Sing sisih iki. Iya. Ayo ora apa-apa carane wong turu kuwi dhewe-dhewe. Ah dhewe-dhewe. Iya. Ayo ora ah. Ora areng ngedeke piyaga-piyaga ndak do, ndak di desengeni bojone doan. Iya. Kaya sing nyelentem kuwi. Aku videone bengi tak dudukke bojoku. Wah, video apa iki? Aku kaget aku ngono. Iya. Ayo, selamat kok. Iya. Nah, nek semplo arep dudukke sapa? Masa sabun arep jak omongan. Iya. Ngece kowe. Sabun cak omongan. Iya. Ha, iya. Sapa sing takon nembang? Ah, iki weh, apa? Mbak Intan. Weh. Sik to, wah jan wis ora. Mbak Intan Pariwara bis. Loh. Mbak Pariwara kok bis. Intan Pariwisata. Ya. Takon nembang apa? Ayo kono ra kowe. Supre. Ngelingono anakmu ning omah ki ngeleh. Pamite wayangan malah bobok. Ha iya. Dur nambruk. Ora apa-apa kaya nyambi kaya le. Wis lah. Kowe ki ora nyambi nek kowe ki ngejane golek kalodangan. Oh. Awas ya. Lho terus ngancem. Iya. Konsentrasi disemprot sirahe. Iya. Ngantagas. Lah iya. Ngantuk ku sing diraupi liyane. Ha iya. Mak gliyer. Iya. Mbak Intan. Apa? Mbak Intan sing tak celuki Mbak Intan ora kok kowe. Oh ya. Mbak Intan. Nggih. Anu tetembangan yang klasik-klasik apa? Bangsa Widosari. Jujur bawo. Ayo, saiki supre dadi buronan. Iya. Heeh, arep tekan nembang apa? Wis manut kono. Ya. Ayo sing nglemet-nglemet. Ya. Podhang kuning mau rung dipinangkani kok. Oh iya. Takon ngadeg ora? Ngadeg ya ngadeg. Ya. Oh, sepati bol. Thank you.
Limen bahagia. Aduh kaya ngono ki anger ngatek. Wah iya. Ayo men nimpul. Ayo Kak, eh Kak. Ayo. Ayo joget. Alah iya. Iki ya ene iki gak ayo. Penake lah ayo Yahmin itu. Iki anu Mbak Intan anger sampean ngadeg ya kaya kedo bahagia. Ayo. Mergane. Hah? Mergane napa Mas? Ayo do nyimpen rasa seneng asine iki ning arep mengutarakan iki ora wani. Iya. Ah, pedang kuning Mbak Intan. Ya. Pedang kuning. Bawani riyen Mas, santai Mas. Ya. Mau urung tau? Mau urung. Heeh. Sin, oh sin apa? Nadyan wujud temong pleci. Peksi rang, peksi. Ya. Nadyan wujud temong paksi biasa wae Mas kimpul ya ana jenglengane nek caping gunung kan ya ana iki ya ana. Oh, ngono kowe. Ya, ya, ya. Oke. Moko apik. Goleki. Golek isi podya jena. Abot mentek iki apa iki? Ya ngalah. Tiba bunga ing atiku. Gandul gandul gandul. Nyanding bisa jadi tombo nyanding bisa jadi ombo ombo apa ini? Anu penggaliye. Penggali ya lho, penggali ya, penggali. Om Jembarati, Jembarati. Ya. Iso awan ngomah wisura Korban rasa besok awal.
Matur nuwun panjenengan. Ya, ayo. Mangkat sepati bali ya disepati nak. Bali. Arene rusuh tenan. Ha iya. Angger weruh Wiraswara turu. Lah, iya. Mekeh ngapa itu? Panjak, iki sing miwiti mau sore panjake. Oh. Warek sing tanpa madang. Lah apa amot cangkeme? Aing nyumik semono kok. Ayo ya. Tembangna ya. Mana pamundutan pepeling? Wo ya. Sing takon bawa sapa? Ai ora sak dibawani ya. Ning kendange Cibulon. Wo ya. Tak tinak cilik suarane. Ya, heeh. Kono lah kanca-kanca wis paham. Ya. Ayo Mas Roni. Thank you.
matur nuwun pepeling wis diaturke. Iya. Sesapa kireng apa? Caping Gunung Masure radio nekke. Oh iya. Sapa sing arep nganu? Ya nek iki ki wis wong siji wae ngono ora apa-apa. Ya. Karo lenggah ora apa-apa. Ya. Wong kanane adem. Ya. Ku ndak supreh ku ndak. Ha iya. Heeh, sapa sing teko nembang? Ayo, Mbak supreh. Oh iya. Mau urung nembang oleh. Heeh. Eh wes, Deng. Ya genti-genten karo liyane ora men kabeh rata nembang siji-siji. Oh ya. Mau wis ya. Terus Mbak Yoga ya. Mbak Intan kan bar. Ya, wis bar kono. Kono wis bar. Ya. Kono wis bar. Ya. Mbak Yoga. Oh ya. Ayo capek gunung bawane. Oh ya. Sabat bengi. Saban bengi. Saban. Mangga bumu gini. Ya. Saban bengi. Nyawa konang timbang turu sore-sore piring pecah ya. Yen memajang mengkaro janor kuning kembang. Ya. Sabir teng. Weh, pacitan kok. Heeh. Dinikmati. Ya. Pacitan. Serami. Ngopo kuwi? Arep turu neh. Tianis. Tianis. Panas. Arikan ora rasa. Rasa. Tuku telok. Tahu bulat. Tanya sutian. Panas uten. Uten panas. Aling-aling. Siap yang. Gunung gunung terus dek lino ni lino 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 dah ling
Natyan Watan Swartwa Saraton Rasulen Lana Mentok tangi. Wah. Nesu, nesu. Nah, gue suka banget dokumentasinya supres turu. Ayo. Eno. Eno mane banyu. Enggak capek gunung keroncong dajaman ber ayo siapa cekan ayo mbak yoga sak nembangnya wah ya dajaman berjuang orang kelingan tak menang Oh,
ngatur nuwun. Ya, Capeng Gunung wis disendikane. Ya. Iki Sri Huning. Oh ya. Sapa sing kembang? Oke, mau Mbak Intan lah wis. Ya. Lah salah. Ora eneng wong turu. Mbak, Mbak. Butia. Ya. Sri Huning. Sri Huning poliane. Sri Huning ah. Oh ya. Ya, wis kok tembang-tembang wae. Heeh. Karo golaran. Ya. Langsung wae anu mbok betun. Ya. Srit, Sri. Sri. Sri Wening mesti ketuban. Aku tresna rasa koyo. Terima kasih.
Ya. Wis do mulih. Ora ke dawuhe bubare jam 4. Oh ya, heeh dadi iki dawake le gara-gara. Oh ya. Ora apa-apa tekan jam 3 gara-gara. Oh ya, isih suwe banget le. Ora apa-apa. Siap. Lah sing lah dalah konangan kowe. Aki ngeleroh aku sumpah. Kalah apa? Ngapusi ayo bendo wae ya ayo sisi deman ya iku wis kabeh ben nembang ya sinden engko mubeng saka kana bali rene rene rono nah bali rene nah ya sapa Bu Tarni ya apa kon nembang apa kon nembang semut ireng wo ya sisi deman sak bawane wo ya dandang gula ya wewe ya wewe tane sapa kayak cukur kok anak-anak sapi andere sing peke ora ganggu tokong ora ya pria bagus aku roh wong madang kok ngeli iya kalah bu tanya sowan menyang kodokan saking wukir suara kurang pramana ning masesa Boten. Kula pun manis kok. Nggih. Kalih susu, kalih. Non. Cilik mboten napa-napa nggih. Cilik men krasa kok nggih. Lah, pun enten nek gedhe pun enten. Duar. Anggung rong marang bendara nak gedhe njedot ya tiah sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman
Karep njajal nggo iki gedhe banget iki. Ha iya. Limat kincane males Gek gek gelas cilik mawon ya urepan laku tak gelandang pindah neng gendembong genah keng kok tabuannya apik banget ya akan gender apik ya ngerebab ya sahdu ya ngerebab kiwang malah iso dadi turu kok ayo mergane wis ngantuk gak turu tayurane mergoli ngerebab oh iki cempolo gede banget ayo bulia genti ya kering nyekel cempala semene gedhe ne. Ha iya. Bulia nembang. Apa? Ha sing dawa kutut manggung. Oh iya. Sak bawane, sak bawane. Ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa iki kok tekan jam 3. Ya. Bubare jam 4 lak wayangane. Ya. Angga Bulia. Jarikan yang nganggo kacak. Wah iya. Jarikan ora katokan to, Bro. Jarikan yo nganggo kacak. Ha iya ta. Kalapan. Ora katok yo isis. Iya. Ayae, Bos. Duh. Wah. Mas. Ling set. Tabu suling apa ya? Iya. Lu mesti sok kulino nyebul. Iya. Perakuh tutup.
Nyaran semengi wis lairan pindro kae. Iya. Pramitra kang mi laya wah jan wah. Sugeng rawuhip pun pratemu bakul wedang sugeng es ana bakul wengi iki engko suwe-suwe tak kira kotake sempal. Dadi wis miring-miring iki tak nggo ngono iki. Ben. Ben arep dhewe ben. Iki berset-berset iki dusuk ngendi? Atak
Nana pakan kan pakan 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 nono Yeah.
tembang nih sak gending nih sak gending nih apa? Wido Sari weh Puspa Warna baik ora ayo Mbak Anggi men apa nembang-nembang apa jineman-jineman ngono. Oh iya, ayo Mbak Anggi, heeh. Dibuka cerane arep jineman apa? Langgam mawon. Oh Langgam. Okay. Oh iya. Apa Mbak Anggi? Angenteni. Oh Angenteni. Oh iya, Angenteni siapa iki? Karyane Mbah Mantep ya, Almarhum Ki Mantep Sudarsono. Ya. Langsung wae, Mbak. Pindho, langgame loro. Ya. Aku ngenteni tekamu. Kaya ngentenimu. Dunia ayu. Sang cipta.
matur nuwun. Ya, ayo neruske truk anu. Neruske truk ki apa? Pelok, Mas, pelok. Oh ya. Oh, Mas moko wis sangu apa aku? Iya. Ayo terus ke lakone. Ya. Sik men sing ngendang lingguh. Ya, Gak sing gender men ya lingguh. Ya. Sing gender arek nguyuh. Ya. Ya. Ya, ya. Tuncung pangkrate.